pe yo? kitape ajaran Jawa iki kitab ada makna. Terus tuntunane tutur dinular Terus hahadate sahadat panetep panoto ageman. Kabeh wis terisirat, wis sering diwacane Mbahna sing wis kawuri ya. Terus wong Jawa ki Dhewe kewajiban sing diarani sembahyang ya. Sembayange wong Jawa kena diarani tri Rahayu, Mbah Noh. Rahayu leh, Rahayu. Pribun Mbah, Pak Warto sehat ye. Sehat, sehat. Gye. Samban. yo sehat tau. Iya, Alhamdulillah hmm. Mbah. Yes. Hmm. Iya, bersyukur bisa ketemu kembali sama Mbah E. Apa yang mau ditanyakan, Mbah Noh siap. Oke, iya Mbah. Nah, niki Mbah, niki ni paling penting Mbah Noh. Saat niki kan kuatah, gey. Tiang, bahkan malah sesepung atau niku. lakune Jawa, tapi tingkah tingkalakune, watake, karaktere boten Jawa lina. Sejatosipun tiyang Jawa niku kedai pripun. Nah, tujuane Jawa niku sebenare napa baro? Monggo njenengan jelasaken baro. Pahe iki jan pertanyaan sing tak tunggu-tunggu ya, Le. Sampai nduwe hmm. pertanyaan sing koyo ngene iki ya iku jane sing tak tunggu-tunggu dadine lek wis pertanyaan, dadine Mbahno gak cerita langsung. Nggih, okay, okay. nggih. Engko Mbahno crito urung pas sono. Ya tak jawab ya le tentang pertanyaan Jawa yang sebenarnya yo. Okay. Nggih. Monggo, ngene, sing diarani Jawa kuwi mau Mbahno orang nduding Kur Indonesia tok yo. sak bumi kureping langit sing diarani Jawa kuwi mau umat menungso sing sak donya kuwi mau Jawa iki tembunge teko bener jan dadi ora berduli kuwi Inggris e, Amerikane, Jepang ya segala negara manapun ya apalagi di bidang agama apapun sing wis kenek diarani Jawa kuwi mau tembungi sing sapa ae sing bener kuwi tembung Jawa le. Lah terus teraprane Jawa iki mau munggoe sesepuh pini sepuh, kok urung iso cara anu njelasake apa to sejatine Jawa terus apa to tujuane Jawa kebanyakan kan sejarah sing ditutne. nih. Okay, leres. Nanti membingungkan. Janih asli ne Jawa kuwi mau lek teko penunui Mbahna sing ditutne untuk menyatukan umat sedunia. I tembung Jawa. Terus Jawa kuwi tumrapna agama ya Le. Ya duwe Gusti Allahe Jawa kuwi mau. Tambi Mbahno bisa menemukan sing diarani Jawane orang Kapitaian ki kenek diarani Sang Hyang Tunggal. Wicara uh, Gusti Alahe Wong Jawa sebutane Sang Hyang Tunggal. Lah terus ajaran Jawa kuwi mau ora sekedar ajaran, Kudu lek ajaran iki duwe kitabe, ya toh kitab, ajaran Jawa iki kitab Ada makna Terus tuntunane tutur tinular. Terus shahadate shahadat panetep panoto ageman kabeh wis terisirat wis sering dewacane Mmbaho sing wis kamuriwi maumu ya terus wong Jawa ki, duwe kewajiban sing diarani sembahyang ya sembahyani wong Jawa kenek diarani tritunggal waktune jam en 6 isu jam rolas awan jam 6 sore waktune terus jam 12 malame sing kenek diarani belajar semedi Yoleh, akeh Pakguyupan yo enek sing diarani patrap enek sing diarani uh, yoga kan macem-macem doh -macem ngengenin jam 00 mau terus sing jam 6 jam rolas jam en sore kuwi kangge permintaan Kita tak contohi ya sembayange wong Jawa ya saulunge saurunge -ul uluk salame karo kahanan hung wilaheng sekaring bono langgeng. terus uh, sujud karo bumi terus dikepuk ping telu plek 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 munine ngene Ibu, suci, up, ibu Pertiwi suci, Ibu Pertiwi suci, Bapak Akasa kuasa, ya. Yeah. Kula nyuwun sepura. Intine gur kuwi. Dadine disujud ping 3, dikepuk ping 3 terus munine Ibu Pertiwi suci, Bapak Akasa kuasa. Kula nyuwun sepura bar kuwi muni Sang Hyang Surya Candra Kartika iwandha bantala dahana samudra maruto alam wujud Allah langgeng kawula gusti kawulane gusti sangyang tunggal kula nyuwun kecukupan sedayanipun terus rahayu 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 kuwi sembayange wong Jawa le ya ngono kuwi mau nggo jam rolas ya ya terus jam 6 sore ya ngono makane kuwi ada permintaan kan nggih sang yang tunggal itu tempat permintaan dan pemujaan dilanjutkan sampai jam 12 ya jam 12 lain Jam bulan belas kui mau kangge lek tembunge wong Jawa kaya Mbak pasrah bisa dikatakan semedi lakuin orang ngangi unen-unen, leh. Terus, si kape sakar pe, dati lek, kang gini pasrah, ma depi ngalor, ya leh. Lek, kang panwunan sing jam 6, jam rolas, jam 6 sore, ma depi ngidul. Wita tarani jowo, sing wisatrap, ne. Terus, jam 12 malam, munine kawulo gusti, kawulane Gusti terus ngetuni mlebu metune napas iki mau. Langgane wong Jawa iki kenek diarani muji nang hawa. Wele arpetekon sembayange wong Jawa ngono kuwi mau. wajib. Terus ngene jenengan aja nganti kaget ya terus aja nganti gumun ya Enek sesepuh pini sepuh, Koe sak durunge Bali kurang setahun apa kurang pirang bulan iso ngomong kowe rasa cara anu nggumun. Perjalanane apa wis sing diomongne Mbahno, awalane basa neton ya jenengan dhewe wis tau ngetrapne. Ajaran cinta kasih kok lek teko Titi Wancine ya diomongi le. Lho saiki apa, ngakoni urung kok e. guru apa sing di lumtar nembahna kuwi ngau ditrapne engko teko Titiwanci diomongi karo sing dadi ni roh rasa jati kuwi mau. Jane aja ngumum. cara tatarane wong Jawa. Ngono saiki ngene. Jam 12 nang sawah ya, nggih. Woh krungu bedhog jam 12, ora oh, sabian bali. mana di tempat situ wis lungguh cara apa sing tak omong iki mau ya. Pekara rambine, klambine reget, sikile gupak ndut. Ya. Bukan itu yang diminta. Yang penting resih atine. Ngono hmm. lho. Datine enek singpina, o, ngule, iku, ngule, sing penak kok iku golek sing angel-angel. <laughs> nggih, nggih. kunci utamanya yang bersih hatine, bukan yang tempat Ya, bukan yang pakaiannya Makanya disek kan gini Jadi ini Mbah Buyut Mbah Nod nanti diomongi Lek Lek peng, pengen Ngerisi iatimu Badan wadakmu Lako nono sing diarani Tobong rame Tapi orang mangan Orang ngombe Patang puluh dino Patang puluh bengi Wih kan wis tak lakoni, leh. Mm -hmm. Jadi ini lewis sopoi orang pandang, Wih orang pidak pejaraan, yo. Lekwis ngelakoni petang puluh, Dina petang puluh, Bengi orang mangan, orang ngombe, Wih kena diarani resik, leh. Bukan suci, loh, yo. Contoh, Wang lewis ramangan sama dengan dina, Lek, telek, randuwe, leh. Kasus nyatanya, Uyuh lewis randuwe, ganik kan konkon luang konkon luang petang puluh dina tapi aneh atne konngkon luang petang puluh dina aturanne Mmbah buyut sing diomong nemmbah non dhisik tapi sakuruungnge awal dina pertamane gak oleh nyemplung de tang luangan lima kudu ngenteni nae sedina rong dina telung dina petang dina limang dina pitung dina baru oleh nyemplung krona baak tekkoni Lha kok mboten langsung mbah, ngene, ngolek sepuntanistas mulai teh dinane petang puluh dino sampe nyemplung, lha ngek kono kwe kok kwe iso ngising, iso nguyung, iso ngentut, kirok-kirok ye, kahanane, ngono lho leh. Danile pitong dino kwe sresik isan, ngek kono nyemplung iso orang ngentut, orang ngising, orang nguyuh, kwe kasu ngono, sing diarani. penyucian diri ku mau yang ngono ku mau ku sing wis tak lakoni otomatis le lek wis resik tenan ora mikine kahanan jelas oleh warai guru jati ku sing wis tak lakoni ora cari paman dan siapapun bisa kan nggih okay. melaksanakan wong jelas tatanane kok sing penting atine resik nggih mbah nggih niku sing digoleki atine resik paribasane wis Nang eh, keramik terusik si karpet Tapi kenyataane nih Wad tengisik telek tok li. Apalagi sebagai imam Di belakang belakangnya ribuan orang Sing pas tak ngomong nih ya Jadi di dalam manusia kan ada sing diarani tritunggal ya Nur Muhammad Gusti Ahmad, Imam Imamati sing nguripi sing diuripi sing lakone. Nah, Mangkane kita sebagai imam, lek imame salah ya, sing ngetone kabeh salah. Iman bener, sing ngetone kabeh bener, ora kena didoli pinter-pinteran. Weh, saya teko opone? Iku lek tantangan tentang tatarane sembayange wong Jawa. Keng luwih jelas oh? Nah, Aku ah, lek rambut teko ya, ini ya, gak terus gak nih, maparkan. Niki nah? gimana? Nah, mm hmm. Nek tergini sehari ada yang gini yang butuh Nah cukup hmm. terjual lagi bagai jenengan monggo dijelaskan gini. Gini nyur sewu nah tiang kentut gini otomatis kan nih sehari kan terusnya kan batal gini. Nah ya. Yeah. kerja wudu malin. Nah. Gini, nopo nih dicuci ini kok mesti gini tangan gini mulut sapa sapi turuti nah. Nih gue nih tentang gini jual nih gue pribun bahan tadi gue saya ingin ini, jadi bisa disalahkan silahkan ya, hmm. tapi lek hmm. like, nyalah nih mbak, no aku bisa membenarkan, corong bener nih, aku juga nyalah nih toh, hmm. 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 aku tekon tentang ngentut ki coro anu sifatnya menungso apa duduk, nguyoh ki sifatnya menungso apa duduk, ngiseng ki sifatnya menungso apa duduk, hmm. hmm. Ini bukan gaya nih menungso kehendak alam leh. Yang penting kalau resik Kudu resik hati ini, tatarani yang diharani aku kowe, iso resik apa hatimu. Bukan karena yang di atas. Ayo, saya ini berdorong, orang-orang yang di atas ya. Amprih iso berdorong, ini menungso, orang-orang yang di atas, penting orangnya juga bedanya, antara ini orang yang Isen di atas. Isen-isen yang di atas ini orang yang di atas. Sejekulite, sejerupane, Jelas ya? Lah terus dasare tuntunané Mbahno satu percaya diri. Duwi lurut wedi nang awake dhewe telu aja nyalahné sapa wae. Sing ngajarane kono ya sing kini ya sing kono ya sing kono bené siang penting tidak salah saling merugikan. Saling menyalahkan ibarat. Saling merugikan, saling menyalahkan. Kira-kira iki donya iki tentrem, Mbak. Lah kenapa kok iso seji kulite, seji rupane. Padahal dinilai dari unsur manusia iki bahane padha ya, Le. bumi, geni, banyu, angin. Karena apa nganti kulite ta apa rupane ra padha? Suhu udarane di tempat satu sama lain berbeda beda, beda. Date beda-beda. Tapi bumine padha. ane podo banyune podo mungkin sing gare beda warnane energinya yang tidak sama le. Iki rungokno wong pinter-pinter Harus tahu itu.